iki ana suwunan iki panjenenganipun ingkang dipun pangarsani siji panjenenganipun Bapak Sumardi mantan kepala dusun. Ya, kaping pindho Bapak Ki Haji Abdul Mujib. Ya, kaping telu Ibu Kadus Wahyu Astuti. Kaping papat Bapak RT Sumrambah Bapak RW. Kaping 5 segenap panitia Desa Tambak Selo. Kaping pindho pemuda Tambak Selo. Kaping 7 ibu-ibu PKK Dusun Tambak Selo. Ya nok, aku melu memuji nok padha nindakno rasa persatuan kesatuan ya nok. Ya. Kejaba kang sawa iku dipangarsani tokoh desa panjenenganipun Bapak DPR, Bapak Luli Kepala Desa Pasekan. Wah, seneng aku. Nok, kaping pindho Bapak Linardo Ludwing Krisnanda DPRD tingkat 1 Jawa Tengah. Ya melu mangarsani aku melu bungah. Ya muga-muga wae langgeng ledo sekekadangan. Iya nok, aku melu seneng. Kaping 3 Ibu Lia Amelia DPRD tingkat 2 Kabupaten Semarang. Ya muga-muga lestari diparingi panjang umur. Ya iso-iso mbiyantu lekasing kadang-kadang ing Desa Tambak Selo. Ya, kaping 4 ya nok Ibu jenenge Bapak Ibu BPD Desa Pasekan. Kaping 5 Bapak Ibu perangkat sedesa Pasekan. Kaping 6 Bapak RT RW sedesa Pasekan. Kaping 7 tokoh masyarakat sedesa Pasekan. Wah, seneng nok. Aku nulungsa bungah nang desa kene nok. Ing kutha padha nindakake golong gilik guyub rukun angangkat karyaning prajaya, angangkat karyaning desa. Luwih-luwih panjenenganipun wis diaturke ana ing ngarep mau sadurunge kawiwitan. Lho, ing kene pepunden-pepunden padha nindakake apa yang dadi karsane, apa yang dadi karepe keluarga ing Desa Tambak Selo. Mula kang saka ya ana iso langgeng lesturan karo cangik saka ing Gebugan Ki Jumari Hadi Junarto. Ngono. Aku ya seneng, muga-muga aku ya di pepunden kene maune panjenenganipun Bapak Darmono. Iki pepundenku kang wis jumangka ing angin kaliyan panjenenganipun Bapak Suryadi. Muga wae diparingi magpirah lan dipangi pangapura panjenenganipun Mbah Darmono lan Bapak Suryadi tansah mapan swarga langgeng. Oh ngono. Kuwi ya kadangku ya pepundenku. Mula kang saka iki ayo aja nganti kesuwen. Wektu dina iku ya padha manunggaling cipta rasa mewah karsa. Sing tak aturake maneh sing oleh ngarep mau tak baleni. Beda agama aja digawe sulaya, beda panemu aja digawe padu. Padha nindakake rasa persatuan, kesatuan, kegotong royongan, kekompakan. Mula kang soki aja nganti padha plerok-plerokan ya nok. Ayo rukuna marang keluarga. Ya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden gedhe ora yo sing iku budaya